himbauan dalam rangka antisipasi penyebaran virus corona. Loh, kok ono ngene? Maka untuk sementara waktu debt collector, bank retail, salus door on to door, pengamen, pengemis, pemulung dilarang masuk. Wah, pemudik oleh anjing. Loh, digawe piye? Loh. Kowe kok mulai? Lah iki ana apa, Gok? Lho. Kowe ora ndelok berita dikandani pemerintah oleh mudik kok iso malah mudik. Lho, nggawa virus tok kowe malah. Lah dik wau ono prapatan mau tulisane gak ono tulisane pemudik ora apa-apa kok. Anjuran pemerintah kira oleh mudik, kowe kok mudik. Lah terus aku kudu piye? Balik nang rono pasalem kono kok. Aku mlaku ke Jakarta Tuban mbok kon balik iki lho maksudnya piye? Lho mlaku balik mulai. Rambutem putih ngono iki. Kok ono? Kowe mah nggo virus tok kowe nang kampung malah di lockdown. Aku pengen ngelamar bakal bojoku aku. Delok to. Mas kawin iki sak kerdus. Wis sik ngono tak tilpun wong-wong. Ning nang. Ning nang. Tunggu. Tak kowe manuk wae kok kono irama arek sugih. Lah piye tulis Parjisuk ora gelem ngoceh, ora gelem gaber tipes iki. Terus tak bene manuke mati semprat sing kok Ben sehat wis iki Nah, Terus ora gelem ngoceh lho Parjisuk. Wangi sik aku tak. Tapi nanti kowe Iki pengen tero Apa nanti? tabrakan nang gone Lek Sri Monas. Pokoke metu kaya koyo ngono. Ayo teman kita. Iku sing kene. Kenapa kowe? Apa ora jangan? Tos kabeh berenang. Halo. Ya, apa kok? Iki ana wong mulih ke Jakarta. Nah, rene karo mbek Kangem Ten. Jak rene. Ya, gage. Yo wis. Kok. Kenapa sih kok? Nggone pos lockdown Kenapa? ana wong aduh kowe mulai. Kono. Ya wis ayo depan aja. Buang iki. Sik, enteni kene sik. Wong-wong kae baru rene. Aja mlebu sik. Tahan kono sik. Kowe ora nggo masker, ora Terus nggo kudu apa-apa. piye aku? Wis leren kono sik. Enteni wong-wong kae tok rene.
Piye kok apa iki? Pilih. Kok Apa iki? Jakarta lagi mulai. Wong Iki iki. mulai kok. Wong ndi kowe? Kok kene, Cak? Kok iso mulai karo pemerintah loro iki? Ngawur iki Iki karepe dhewe iki. Aturan-aturan pemerintah iki. Go virus. Iki kok go virus. Mam dia mam. Aku kene, Cak. Aku kene. Aku pengen mulai kangen simbol. Ayo jem kidul ngono. Anak ini cuma kidul ngono. Tapi kok iso mulai iki kok ada sapa ra sih? Pengen pemerintah ra mulai. Waya Rio ya, Cak. Waya silaturahmi. Ono. Tunggu sik. Sik, iki wong kok ado kok demek-demek corona engko. Balik neh no asalem kono. Mosok mlaku, Cak. Yo solusine piye neh? Bibine sik lho engko celukno Pak RT. Delok kas wong nyarene biasane tilik-tilik. Wis kok Pak RT nek ditelepon nek dikon rene ono wong anyar. Iki dumene suklek iki. Tadi kok sik kowe. Dolan aja nanti. Ya Allah, aku mulai kok kaya ngene ya Allah. Mulane anjurane pemerintah iki ra oleh mulai. Kok malah mulai. Lah opo kuwi tulisane? Doper ra oleh mulai gawe aksi pulang kampung jalan kaki. Halo. Assalamualaikum Pak RT. Laporan. Ana wong mulai teko Jakarta. Ngeyel, ra gelem dikon balik. Anake Yujum Kidul kae lho. Ya sampean mrene nang ngono. Diri-diri aku sing ngomong. Aku sing jaga asine. Kowe iki, kowe kok mulai sapluk sandal kok. Jenenge apa sik kok ono. Sik Pak, sik. Iki jegok iki. Rewel. Lah, Pak. Wis dikandani jegong to, nek ana wong anyar, ya wis tak balekno maneh. Tak antem pisan ki. Halo. Benar ini Pak Sanda. Bentar iki ndek ngomong. Ya, Iki tak cegate sik. Kali sik. Oke. Di. Kali. Kuwi lagi mulai ke Jakarta, meksa dhek. Nah, iki jere pengen petuk mbokane, pengen lamar bakal bojone sing ngopo? Mlaku. Ngakune ke Jakarta. Jane kowe iki ora ngerti anjurane pemerintah to ora? Kandhanane ewoe. Wis meneng ae. Aku kangen, Bu, itu Pak RT. Kangen tapi nggo virus kuwi. Nah, aku lebih 7 tahun ra mulai wis. Ora mentolo. Nek terus ngene iki piye neh? Ya di karantina wae iki. 14 dino anjurane ngono pemerintah kok. Ya, karantinane piye, Pak RT? Ya di ora oleh metu ngono. Mau siapo ruangane wisan. Kabeh iki wis Pihak desa wis nyapo kabeh. Ngono, Pak RT. Lah ayo nek. Ayo. Ya iki wae. Dadi terpono nek ngono. Ayo, please. Kowe ora usah dadani kuwi wae iki lho rupa kaya. Kile wis. Aku buat apa tak? Aduh tak. Woi. Ya Allah. Ya Allah. Gono kadang-kadang. Apa kira anu? Tak aduh tak. Ngono, jangan to. Apa sono di aku? Salah. Aduh. Aku sehat aku. Ayo iki otomatis ra sehat. Aku sehat. Ora. Kono di aku. Karantina lho. Loh. Kono kowe. Rong minggu aja balik. Kabeh ketemu mbok. Astagfirullahaladzim. Rasa sambat itu.
Jogo mana? Saya iki lho. Kono, Pak. Gawe Ih, jogo-jogo gowo. nek ono nek. Yo. Ono anyar nek. Heeh. Oke nomo jogo. Ya iki tak urusane. Yo wis. Taran wis. Pamit Pak. Yo. Alon. Banteren kowe. Banteren anjing. Nah, ning nang. Nah, ning. Siksa iki ngene. Hey, I am coming. Oke. Ono oke wis. Ono wong di lockdown. Arepe piye? Penipuan to Mer.